Deek pasamuan wujeng pinangihh ing renungan patinan gereja-gereja Kristen Jawa klasis Wonogiri b penderita Yahya Darto ngajak kita bebarengan maca saka Injil Lukas songgalas ayat 10 patu ene Gusti Yesus ing oma Saus Kawaca ayat Lima Injil Lukas 19 ayat 1 tekan 10 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1984 Bareng Gusti Yesus tindake tekan ing panggonan kono panjenengane ndangak mirsani ing wit anjir sarta ngendika marang Sakius Sakius Engga mudhuno awit ing dina iki aku arep mampir ing omahmu Ingkang rahayu kang nampa Sabdo pangantika lan ngistokake ing uripe Haleluya Amin Prosterek Sakius iku sugih duwe kalungguan kang inggil ya iku kepala pegawei pajeg ing kutha Yiko Nanging cilaka amarga pegaweyane iku ngawula marang penjajah rum. Dheweke disingkiri dening sedulur-sedulure bangsa Yahudi. Malah padha ngarani menawa Sakheus iku wong ala, klebu golonganane wong dosa, aja amur disingkiri wae. Sakius wis krungu bab Gusti Yesus lan kepengin banget bisa meruhi. Nanging nalika Gusti Yesus tindak ing kutha Yeriko amarga deteke iku cendhek, lan wong akeh padha ngurubung marang Gusti Yesus dheweke kaaling-alingan dening wong akeh ora kurang akal Sakius melayu lan menek wit anjir ing dalan sing bakal diliwati dening Gusti Yesus sanajan pene wit iku ora pantes kanggo wong tuwa apa maneh wis ngasto kalenggahan dhuwur lan sugih iku dilakoni Sakius Para sterek tindak Gusti Yesus tekane ngisor wit anjir panjenengane nhangaak mirsani Sakius sing ana ndhuwur wit ndawi Sakius mudhun amarga badhe mampir ing oma Gusti Yesus nuweni Sakius Nnda tekne Sakius saking bungai matur, separuh bandane disedekahake marang wong miskin lan menawa ana sing nate diapusi bakal dibalikne tikel papat lan pangantikane Gusti Yesus Dino iki guststilah nampani sakyus, lan gula kabeh Rawe Gusti ikunggulaleki lan nyelametake wong-wong sing ketriwala Parostere pasamuan, samuan. Pa Yesus nuweni sakyus memulang marang kita. Sing kudu digoleki iku malah sing katriwal, sing disingkiri, sing kepambung menawa melu kumpulan amarga diarani wong ala lan dosa. Tumintae sakyus nganti meneh wit ora digeguyu dening Gusti Yesus. malah diaosi kanthi di anggone Gusti Yesus kersa mampir kersa nuweni ing omahe sakius. Pasamuan anggone nindakake patuwen becik menawa ngelingi piwulang lan tuladha Gusti Yesus anggone tetui ing omahe sakius. Amin Tuntunan kangge nyuraos monggo katuran dongakne sedherek-sedherek ing pasamuan. Engkang miturut penjenengan wanci menika butuh dituweni. Lan katuran nata wektal supados enggal saged nuweni wonten ing dinten-dinten Minggu menika. Monggo katuran. Lan kita pungkasi kanthi pandonga. Gusti mugi pasamuan kaparingan peparing sang roh suci remen lan bunga nindakake paten marang sederek-sederek sak pasamuan supados boten wonten ingkang rumau kijennan nopo malih ditinggal kepareng pakarian se ramat paduga ingkang nunggellaken sak pasamuan wonten ing Patuen, angenipun, sami mahargyo, pepanggihan setunggalan setunggalipun, wantening seh rahmatipun gusti. Wantening gusti Yesus kawalan tetungo. Amin. Poros terek mekatan renungan patinan mugi gusti paring berkah demateng kita. Amin.